Lah, saiki aku jelasake tentang layang kitir. Apa sih layang kitir iku? Layang kitir isine cekak utawa ringkes lan ditulis ing gluwang lan kudu ditengeri. Layang iki kaya dene memorandum pengeling-eling. Layang iki katulis ana ing gluwang bisa awujud embahan kertas cilik. Lah, layang kitir iki ora mperloko basa lan wasana basa. Dadi mung isi wae. Isine kang wigati dadi mbutuhake wektu sing cepet dikirim lan ditampa. Jenis layangku, jenisku ana 6. Adigia, bebuka, surasa basa, wasana basa, titi mangsa peprena. Sekian teko aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane ya nek ana salah kata sing wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.